Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. أبدل اللهم قبره الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وبارك صلى الله عليه وسلم وادعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية موميا بذلك الرفع إلى سدته وعلاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسنت اتباعه وسجاياه. ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نزيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا دهينا مكحولة بكحل العناية عيناه. وقيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه. فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرته وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه. وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه. وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فرآها من ببطاح مكة داره ومغناه. وانفجع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع أنوشر ونسمكه وسواه. وسقط 14 من شرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه. وخمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محياه. وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همزان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واكف موجها السجاج ينابيعها تلك المياه. وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للظمآن لها. وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعبد شجره ولا يختلى خلاه. واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية. والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي سده الله تعالى عن الحرم وحماه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi alal ardi. Wa baraza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh lahir wadi'an hale wong sing ngletakno to nyelehno yadayhi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Diletakno alal ardi ing atase bumi. Rafi'an hale wong sing ngangkat roksahu ing mustakane Nabi atau sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al-aliyati kang dhuwur. Terus Nabi lahir dalam keadaan sujud, sausé sujud badhe niku mendongak ke langit, ndelok langit.
Dan deloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih, mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika raf'i lan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit ila sudatihi maring ketokohane Nabi. Sudat itu kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau Nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah. Song kata asyara yusyirun apa isyaratan fa huwa musyirun wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rifati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib di makna mahbub sing disenengi pangeran allazi kang hasunat ingkang bagus apa tibahu watake nabi wasajahu lan yo tegese watake nabi. Iki sajiyah maknane watak, tiba gimana watak. Jadi jibillah tiba sajiyah maknane kabeh napa watak napa? Oh jibillah tiba sajaya. Wadaat lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Manggil Abdul Muttalib ing Sayyid Abdul Muttalib. Wa wa halate Sayyid Abdul Muttalib ya tufu iku tawaf sapa Abdul Muttalib biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa tawaf. Saat qabala sausé dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muttalib fa'aqbala mongko mandhep sapa Abdul Muttalib oleh madhep musiran hale kesusu. Cara wong Jawa keganjangan atau cepet-cepetan. Wa nazara lan ningali sapa Abdul Muttalib ilahi maring Kanjeng Nabi. Ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ila rifati qadrihi ala sairil bariyah. Swapala lan tumeka sapa Abdul Muttalib minas sururi sanggen kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng. Munahu ing puncake banget senenge. Sause banget senenge blok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muttalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayine Nabi dilebokno al-Ka'bah al-Gharra'ah, ing Ka'bah al-Gharra'ah kang banget padangi. Gharra' maknane banget padangi. Lane darane hurron muhajjalin wong sing digiring ning mahsyar dalam keadaan raine bersih bersinar. Hurron niku muannase gharra'. Wa qama lan ngadeg sapa Abdul Muttalib yatu ingkang donga sapa Abdul Muttalib oleh donga bi khulusin niati kelawan niat sing murni atau niat sing ikhlas. Wa yaskuru lan nyukuri sapa Abdul Muttalib Allah taala ing Allah taala oleh nyukuri alama krana ing atase perkara manna kang wis paring sapa Allah taala bihi lan ma alihi ing atase Abdul Muttalib wa atalan paring sapa Allah ing Abdul Muttalib. Banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ulidalan den lahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazifan hale bersih banget, maktunan tur wis den khitani. Maktu as-surati tur wis dipotong napa iku? Udele napa nggih. Dadi dalam keadaan wis potongan udele. Biadul qudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al-ilahiyati kang kuwasa kepangeranan. Jika mana itu campur tangannya Allah sing dadekno Nabi mpun khitanan mpun maktuas surah khusus sing tenggene napa udel niku lha putus. Thayyiban tur hale Nabi lahir dalam keadaan wangi dahinan tur dalam keadaan minyakan. Makulatan tur hale den celai bikuhlil ainayati kelan celaan pertolongane Allah. Apa sing dicelaki ainahu mripat lorone nabi to suca lorone nabi ya terus dadi ainani ya terus mudah dadi ainahu napa ainahu mata lorone nabi to suca lorone nabi mbone titik wakila lan dindawono apa ngene khotana wakila lan dindawono apa ngene dadi khotana ku jaduru dadi naibul fa'il saking kila tapi bentuke jumlah dadi wakila lan dindawono apa ngene khotana nyunati hu ing nabi sapa jaduhu sapa mbae nabi ba'da sapilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap padha maknane lengkap
Jadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora maktunan bar lahir, tapi disunati normal sausi hari ketujuh. Wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Wa ulamalan paring lan ngekei walimah sapa Abdul Muthalib, gawe makan-makan besar. Ulama lan gawe walimah sapa Abdul Muthalib. Dadi ana wong darani mayuran bid'ah ora tau ngaji fahire. Riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa? Walimah wis mangan-mangan apa? Mangan-mangan. Wa amalan ngekeki mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge itu putu ganteng. Tapi ora usah mbok takokno, syarat walimah putune kudu ganteng. Putune kriting pesek embarno. Demen isen wis walimah ya anggere wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah, putune ganteng kan seneng, anggere walimah anggere wong delok terus bangga apa? Nah, putune elek kriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu, asal putu apa syaratnya ganteng? Nak niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ganteng. Ya sowe urip ngono ae kok ribet malah perkara tok napa. Mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan yo ribet. Wong eleke putune mergo bae yo elek. Dadi kan ribet lah. Kanjeng Nabi kan wis ganteng, Sayyid Abdullah yo ganteng, Abdul Muthalib yo ganteng, nganti Nabi Ibrahim yo ganteng. Puncake ning Kanjeng Nabi. Mbah melek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbae nyalahno putune. Nah, kan yo kliru ngene apa? Kliru. Nek ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu. Asal putu ya bener asal putu. Wa ulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa amalan ngeke idar-idaran sapa Abdul Muthalib. Wa samalan jenengane sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenengno Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi niki pengalaman nggih kula jenengan dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf, nggih, ora ana ilmu riwayat sing boten apa khilaf. Lagi kitab ya dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjanji napa Ja'far wingi pertama cerita wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Dadi wingi sing dadi lakon ibune napa? Ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nah sing cerita teng mriki sing jenakno bae. Lha iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar, tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nah wingi kan wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u bainar riwayatin apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke, dirembuk mbek bae utawa jenakno bae dirembuk mbek ibuke. Jenenge apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Dadi yo apa peran ibuke yo nyata, peran bae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balan niki wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa sammalan jenakno sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammadan ing Muhammad wa akramalan mulyakno sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Ada ngoten nah ben ora salah-salah nah waktu salah sik sing suarane bianter sing elek lah nek bianter. Nah ngoten ora oleh salah awas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhahara inda wiladati khawarij. Enggak baru sing wis bener seperti harga balene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi 'ala al-ardi rafi'an rasahu ila as-sama'il 'aliyah. Mu'miyan bidzalika ar-raf'i ila sudadihi wa ulah wa mushiran ila rif'ati qadrihi 'ala sa'iril bariyah. وأنه الحبيب الذي حسن اتباعه وسجاها ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية
طيبا دهينا مكهولة بكهل الإناية عينا وكيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. Wa zahara inda wilayatihi khawariku wa gharabitu khafiyah. Ya insyaallah kalau mau niki 7 hari mungkin sing 7 hari berikutnya tiba mergo napa indukane simtud duror niku nderek tiba. Jadi materi simtud duror niku nginduke teng napa tiba. Nah, Sayyid Berjanji ini yang modern termasuk sing ngarang manaqib niku Sayyid napa Berjanji. Jadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nah, dengene sing tuduror boten karena dikarang orang yang isek, beliau sudah milih satu. Milih nak nabi panjen lahire maktunan apa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau berjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf ya ngendikano khilaf, termasuk beliau ngendikan tidak semua riwayat mengatakan nabi lahir itu maktunan, tapi waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin samiyah. Dan itu enggak ngurangi sifat agungnya Nabi. Ya kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat bae. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misale Nabi ku tentu nak misale lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir maktunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Maktunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati bae lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku nunjukno nak mbah-bae Nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Jadi ku gak kalah keren, paham ya? Nek kowe kan seneng am sing aneh-aneh. Wana sajaib ngono. Wong jenenge ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kowe wali lah, kowe wali. Terus bareng ke wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Itu cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 kuwi terus tausi. Malimu kowe misale mayit kopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih. Tetap diskusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segara misalnya. Kecemplung segara wong belas rasa dusi mau wis apa? Kecemplung. Ya seperti itu. Nah, artinya apa? Aktivitas Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabae Nabi ku jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya kok terus kendarani Nabi ku maktunan kok ana kila sing darani khotanahu jaddu. Itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati maktunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail. Disunati bae yen apa fadhail. Maka nunjukno mulai cilike Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Terus semuanya itu buatan apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail gak masalah. Makanya saya berjanji tetap nyeri sano hikayat wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muthalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi gue ngasih ora usah nuruti nafsu, nek sing seneng keramat, seneng iku pokoke lahir ku wis maktunan. Paham ya? Terus nek sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbah, wong padha ora ora kok geger loh. Padha geger. Soalnya kita itu duwe kepastian ilmiah, cek maktunan yo nunjukno fadilah Rasulullah, cek khotana hujatuh yo nunjukno fadilah Rasulullah. Semua itu enggak masalah. Secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi. Nah, karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa
9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kue jelas-jelas ini ya 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kapundhut ya sakitnya Masya Allah. Ketika ditanya engkau itu akramu lebih mulia, misalnya minta tidak sakit ketika wafat. Loh banyak walinya Allah kapundhut tidak sakit. Tidak sakit sama sekali langsung kapundhut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepingin kaya umatku. Aku kaya umume umatku. Bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepingin sugih kok iso. Saya ngerti nak umat do kiri. Akhirnya Nabi gelem ra gelem bergaya. Wis sakit Nabi. Jadi Nabi ya tahu melarang. Mergo pirsa nak umat melarang baduri napa. Cuma Nabi iso ngakhiri melarate ya ku Fatu Mekah. Kowe ra iso ngakhiri lah. Paham ya? Nabi ketika kabudut dia sakit sampai Sayyidah Fatimah nangis. Kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku mbaduri amatu umatku nak mati ku sakit. Nabi mbaduri. Bahkan ketika mlebu swarga kudune Nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaduri umatnya sing gak jelas wargane itu. Artinya Nabi ku milih spesial khusus yo dadi fadilah. Paham ya? Melok umume umat yo dadi fadilah. Paham karena semua itu pilihan. Jadi Nabi mlebu swarga pertama yo dadi fadilah. Akhire rakersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki yo dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah yo dadi fadilah. Normal nganggo syariat Abdul Muthalib sing niru mbah-mbah Nabi Ibrahim yo dadi fadilah. Jika mana pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Makanya kemudian buat masalah ono wakilah khotana hujatuhu ba'da sab'ilayalin sawiya. Tapi nak model sintu duron milih satu garis, saya sudah milih maktunan. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Pilihan, tapi tetap kita secara riwayat, seorang secara riwayat itu memang khilaf. Kayak tadi pertama kita ngaji ada kitab yang sama dikarang orang yang sama. Iku pertama cerita sing jenakno ibuke saiki mbae. Nah kowe lali wong kowe pancen ngaji ra jelas. Sing repot kok kula eling lho wingi ibu saiki mbah. Nah kowe kan tenang ae santai. Wingi zaman ibuke lali saiki zaman mbae yo. Men kula nuwiri wae sampean urip kok penak. Nah kula langsung kaget lho. Kok wasamahu Muhammad dan padahal wingi wasamihi. Berarti wingi khitab ning ibu saiki mbah. Kepikiran aku lho. Ya eling tenan maksudnya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene. Sampeyan kan santai. Terus mana wong budhe hebat. Relax e napa? Relax. Amit-amit tenan. Kalau diteleng-eleng nak ana cerita fadilah wong saleh iku pilihan apapun iku saleh. Misale nyuwun sewu kaya umume wong gak seneng kabudut Jumat. Mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku kudul irsad kabudute Selasa. Mergo ngiling-ilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah Mun kabudute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdolian arah Jumat Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Haddad. Aku milih Setu yo lah. Nah dari kancaku asal gak wae wong sarapan ngal-ngal apa. Dari kancaku penting ora wae wong apa. Wong iki kanca dadi kiai ning daerah tertinggal. Suwenenge pol mergo kiai tunggal lho. Dadi wong sunat yo dekne wong mati dekne wong nikah dekne. Nah dasar ning Jawa Timur salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Warung suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. lagi sadar. Akhirnya spontan lecong wae sarapan kok mati. Mereka dekne terganggu apa? Sarapane. Ya dekne kiai tunggal mau ndak mau harus dia. Semenjak itu dekne ikrar ya Allah mungkin kita mriko ana kiai 2 3 sehingga kula wae sarapan enggak terganggu. Nah, resikone kiai tunggal kan servise entuk akeh tapi masalahnya lunga rawani apa-apa rawani karena kiai tunggal. Jadi ke mati Setu ya oleh ora usah golek afdal Jumat tambah Senin ya semati apa ya oleh guling-gilingan ben Imam Bukhari kabudute malam Setu. Jadi ulama-ulama menjenjara dia kepengen orang itu tidak stigma, apa? Kalau misalnya wong soleh kabudute Jumat kuwabe. Terus roh kowe mati Selasa atau Setu, wah, gak jelas.
Lha Kanjeng Nabi ya unik. Ayo, Nabi Abdul Syuhur apa? Ramadan kan. Terus Abdul meneh Rajab. Abdul meneh Syuro. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulut. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rajab. Karena Allah kepingin tasyarafun Nabi kulidati. Mulyane Nabi itu karena zatnya Nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Nah, umpama Nabi lahirnya Ramadan, mesti orang gini, wah, Kanjeng Nabi wong hebat, buktinya lahirnya Ramadan. Artinya hebatnya Nabi diperkuat Ramadan. Ya itu bahaya. Bahayanya adalah Nabi itu sudah indah min haitsu dzatu. Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi kamane wong koyo Mbah Mun kabudut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat. Nah aku kudu ngenteni Jumat lah, Mas. Oh, acem rawane mati wae Jumat. Karena butuh legitimasi, ya, paham ya? Tapi nak ngomong sing gak butuh legitimasi, kabudut Setu ya ora masalah, Rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rajab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Zulhijjah. Mergon Allah kepin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun bidzati mulia karena zatnya, tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane kira usah fanatik tanggal teman-teman. Mati ya mati ae ora usah. Misalnya mati kemis terus menyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ana kiai wasiat lucu ini kisah nyata. Ana kiai mati kemis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bangune mungkar nakir gak didata. Ya matine iku kemis, wasiat ning keluargane nek aku mati kemis mendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan yo ora iso ngono. Mesti wis mungkar nakir to WA kok Israel matine apa? Kemis. Tetep diitung kemis sembrono. Yo ono wong kurang pegawean ngono ku yo ono. Lah iya nak kemis, anak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Ribet. Ya nak kemis kan ngenteni Sedina, lah nak matine Setu. Ora ngenteni bro. Ya berarti kolkan sik ribet kan. Terus ngono ya semati Setu ya apik, akad ya apik, adal betoi iman. Ya jadi normal itu penting. Seorang lagi normal itu penting. Kalau normal itu dikancani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi lahir itu ya normal. Sause sangang mula ya butuh dukun bayi dibantu Suwaibah al-Aslamiyah. Ya butuh acara syukuran dibantu Abu Lahab. Malah pas dibantu malah Abu Lahab. Masyhur dibantu lahir Nabi termasuk Abu Lahab. Abu Lahab biasanya kok ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah. Gara-gara lahir ponakane pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pembantuku kabeh. Demi lahir Kanjeng Nabi. Mulane Abu Lahab nek dina Senin tok rukhsah mergo sing biayai lahir Nabi ku Abu Lahab. Gak kondang ya Abu Lahab. Artinya normal. Ana wong kelahiran ya diperbantukan. Ndak pakai hal yang super semua. Banyak yang normal. Ya mau wingi di sana wa akhodahal makhoduna. Sayyidah Aminah juga mengalami makhod, unsur kesakitan ketika. Jadi normal semua. Ketika Nabi wafat dia milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Mulane kita tidak mengikuti mazhab Syiah, darani Sayyidah Aminah dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok Sayyidina Ali ning di bulan aneh-aneh. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Aneh-aneh. Saya kabeh iku kondisi normal. Jadi tak baleni malih ya. Umpama nabi ku maktunan tenan nggih dadi fadilah, paham ya? Nak napa disunati mbae nggih dadi fadilah. Mergo wong nak saleh iku fadilah ora tergantung apapun. Kata Said Abdul Haddad kabudute napa Selasa, Imam Bukhari malam Sabtu. Aku yakin iku jarak. Jarak ben wong gak sedik masih. Lah anak kowe yen butuh Jumat karena butuh legitimasi, napa? Butuh legitimasi. Jadi misalnya wong pas-pasan ae lumayan dikenang matine Jumat. Dan wong-wong pilihan enggak perlu seperti itu. Napa mboten perlu seperti itu.
Ane ngaji ya. Jadi memiliki jelas ya wakilah khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Ya itu enggak masalah, napa? Enggak masalah. Jadi aja kok terus wah yo hebat nak maktunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotanahu jadduhu yo hebat. Enggak ada masalah. Masalah lagi enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilaina. Ya mau umpama kita nyekseni wong yu didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena hitop ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena hitop memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dekne wali isin nak didusi salam no, dadi isin. Wah kira masyhur, pe didusi tangi Gusti. Ora kok. Isin no, misale wali nah itu hak beliau, Pak. Jane ulama tetap fatwa wajib tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nak buka ukuran kan repot. Mungkin iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan yang tahu kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi piyambak ya posisine jadi mandikan. Padahal Nabi sudah suci. Hanya Nabi diproses ka'adatil basar. Lah nak nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basyariyah. Innama ana basyarum mislukum. Nah, mulane wakila khotanahu jadduhu gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotanahu jadduhu iku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam. Bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya bukti paling gampang. Ora ono Nabi lahir ditinggal rokokan ora ono. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamil lati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu alamil lati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya. Saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak teruse bidyatil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana wujadu juga bagus. Karena kalau khotana wujadu berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihi salam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran rung turun wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati mergo duwe sisa siap baqiyah min asari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh dan padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Jika kabudut Nabi normal, meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kabudut normal karena Nabi maksuman minal a'da, wa ya'simuka minan. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqin al-awwalin, termasuk sahabat awal yang sepuh. Berpendapat enggak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Jika masyhur ketika Khaibar Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat dijilat
Terus Nabi didhawuhi kalian niku zira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didhari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi enggak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaybar tu'akiluni fal ana awanun kita yahbari. Apa yang saya makan ketika Khaybar, ya apa yang saya makan ketika Khaybar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kabundut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kabundut normal yo fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilahe Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kabundut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Di mana kita tahu mati syahid adalah kabundut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun itu enggak ngefek. Ya bagus saja bukti wa ya simuka minan. Wong nyatane liyane langsung kabundut ning nggon, Nabi tidak kabundut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya, semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kabundut syahadah juga rutbah terbaik dakwah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya, itu enggak masalah. Paham ya? Melane dewe Abdullah bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kabundut dibunuh, itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kabundut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus, tapi misalnya kita darani ora, itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kabundut ketika dahar apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu, nggih kabeh iku sangka ilmu. Ya kayak Nabi lah, Nabi kelaparan yo apik, mergo mbadir umatnya sing kelaparan iku. Nabi mapan yo apik, wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati yo dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'tika rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dolan jelas wa wajadaka ailan fa'afna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir. Fa'afna, kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fikire to. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fatu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'afna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih, setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru, jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'afna. Dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. Fa'afna, kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman suga ya jadi teladan. Setengah suga, setengah melarat ya jadi teladan. Paham ya? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bakar lu. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Pun kula tresna. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa pakai sebut mutahal jumuk napa khawariku. Mulane rasa tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabitu lan yo tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih nek bahasa Indonesia iku ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib iku bahasa Indonesia iku ribet.
Wong cerdas koyo Habibie ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kan agak no. Ya sampeyan ning kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nek setuju engko bersawal lagi. Apa? Sekolahan. Apa? Luar biasa. Bom mlebu sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya nek setuju tak gawe esuk. Wah, sawal wae. Kaya wong karek nulis ya, wah. Karek nulis. Ya Indonesia jeneng ngono ribet. Jadi wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Kok sekolahan berkebutuhan khusus. Sekolahan luar biasa. Irhason krana dasari. Irhas maknane dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas. Irhason krana dasari linubuwatihi mafiyane kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti di anahu lan sak temne kanjeng Nabi mukhtar wa iku wong sing dipilih Allah taala wa mustabah lan pilihane Allah. Fazitan moko den tambah apa asama langit khusdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa almarodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Maroda jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaron apa semakian jamak apa kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda kados ulaika humul kafarotul fajaro. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun apa? Fa'alatun kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda. Warud dalan sentola anha sanging sama apa almarodatu setan-setan sing tukang nyolong napa informasi loh mahfud. Wadawun nufus lan pira-pira nafsu asetoniyah kang basa setan. Kados cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warojamat lan balang nggih warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayira tukang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilakna di fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojimu setan. Kenal to Bapak setan? Rojim. Nah, iku ketika rojim munggah iku diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwe. Mulane gerduwe iku nak medani kangkang iku ilange suwi mergo wis error apa? Jadi dari kiai-kiai iku gerduwe iku apa? Jin atau setan sing wis kena apa? Antemane lintang terus rada error teke rada error. Buktine manggone ning preng kauran preng akeh rine dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas. Dadi error. Milah kok preng ana rine. Terus wis dadap ya akeh kok ring. Nak setan sing ora kena setan, ora kena apa? Iku milih ning hotel, dhisik milih. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwo malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajar ya. Mergo error teke wis apa? Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kalau susah barang di pring kok akeh manggon parek pring wae ribet. Ya tadi gerduwo iku dari sebagian ulama ya apa? Iku jin atau setan sing wis dantem apa? Lintang terus apa error iku ora ono obate error akhire golek nggone kok keliru apa wong hotel akeh kok milih apa spring wa tadallat lan dadi marek ilahi mareka Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang asyuriyatu kang bangsa padang ketika Nabi lahir bintang-bintang itu mendekati ke bumi maka mentarhib ikut mentarhib menyambut lahir Kanjeng Nabi wa tadallat ilaihi al-anjumus zuhriyah wa tadallat ilaihi al-anjumuz zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Mergo kepen dekat dengan Kanjeng Nabi.
Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram. Wihad itu tanah apa tanah sing cekung apa tanah sing cekung bahasa Arab apa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake apa wihad. Warubau lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa khara jalan metu mau sertane nabi apa nurun apa cahaya. Wa khara jalan metu ma'al sertane nabi apa nurun cahaya ado kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa kaisar faro'ah mongko ningali ha ing sapa man wong sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong maknane nggon semuge wong manane ketika ada lahirnya nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal sama Mekah perjalanan pesawat wae 1 jam. Lha iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iki jenenge apa? Faro'aha man bibitahi Makkah daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota napa? Syam. Saking padange sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya, dari walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini sini apa? Faro'aha man bibitahi Makkah daruhu wa makna. Wan soda'alan dadi hancur apa al-iwanu apa iwan gedungnya bil madainil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Alladzi kang rafa'a kang ngangkat sapa anusarwan samkau ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa anusarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kata sini kula matur, di antara kelebihannya Kanjeng Nabi sepundi, tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran, baik yang fisik kayak para berhala, paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakotolan jadi ceblok apa arba asrota 14 min syurofatihil ulwiyah sangka kehormatan-kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. Wa kusirolan jadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dahsate perkara. Asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Nah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah, tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa arah. Wa qamatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil farisya ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al-Munir kang banget padange wa israqi mukhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Dadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Yaiku mati ini iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa qamadatin niranul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, kalau saiki Iran, semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayyah. Wa ghadat lan dadi napa? Ilang lho, ghadat ku ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Ana arah kena iki maknane pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jalia anhu. Terus maknane
saatnya lahir figur yang bernama Kanjeng Nabi. Nambah maknani detail yo ribet. Wasi maknane ngene, wa ana lan wus manjing. Li zamani kedua zaman apa ayan jalia yen to muncul andu sanging zaman apa sodahu ngelake zaman. Adi maknane. Ruwet kan. Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabe wa ana ayan jalia apa wa ana li zamani ayan jalia an wisoda. Nah di maknane ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno ngono. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Ya koyo ning ngene iki. Api mati di Persia. Kan bingung mati kena opo anu. Pokoke ngono carane nerangno pokoke ana tak kowe. Sampeyan potongan-potongan ra iso mikir anut terus ora mikir ya. Pokoke Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Nah, sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoke ngono, paham? Rasa diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono ape api mati, lha piye nek jenentek to. Ora ribet ngono. Ora ngono iki api abadi to. Tapi apa? Api abadi mulane disembah mergo api abadi ra butuh LPG bocah ora paham-paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Oh, angel temen nerangno kuwi. Aduh, ribet nerangno kuwi ribet. Nopo ribet to nerangno. Mana pokoke mbok paham ya ribet. Wa ghatan dadi sat ya entek usat. Apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano ning gone ya danau utawa apa bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke Bahar segara nak Bukhaira iku segara kecil kira-kira aliran kecil utawa apa danau wa kanat baina Hamadana antarane kota Hamadan wa Qum lan antarane Khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing ajam. Mulane wong Persia iku pinter-pinter ya. Mulane Khomeini iku tahu kepengin dadekno Khum iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama. Napa Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dari sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Paham ya, jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu ada penyakit dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu ro sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah, kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rada napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku ajam. Cara Said berjanji iku ajam. Mulane Arabe Irak jenenge Arab Muwallat napa Arab Muwallat mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab Muwallat. Nggih Arab Muwallat, ora Arab asli. Lah nek kaya Mekah, Madinah, Hijaz iku al-Arabul Khulsu. Wong Arab nek al-Arabul Khulsu Arab murni. Tapi nek Irak, Iran iku Arab Muwallat. Nah, buktine saya berjanji nak ngistilahno Iran apa? Wa kumma minal biladil ajamiyah. Lah nek saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran, kabeh ku Timur Tengah. Bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darani ya Arab, paham ya? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane ini disebut apa? Baina Hamadana wa kumma minal biladil ajamiyah. Mulane Iran terus Irak. Lah Irak iku yo ajam. Mergo Irak itu duwe kerajaan jenenge Babylon napa? Babylon itu wa ma unsila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Itu zaman Nabi Sugeng. Nek darani Irak itu Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ono mulane nek Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat Sugeng yo muni hunali ka az-zalazil, mu anane prahara.
Mulane ketika Sayyid Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, ngono ya napa? Nah, delok maca bin Ali Husain di Ibu Fatimah, ngono ya. Fatimah iku binti Muhammad. Ngono ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan. Di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Sayyid Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdullah bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas dia. Ya bni al-Kufah latafihi anakku Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone zalazil. Tenan sebelum ikut trik menarik Sayyid Husain bin keluar dari Medina karena kalau beliau dibantai di Medina loyalisnya banyak, kenapa? Maka secara politik harus ditarik keluar dari apa? Madinah. Terus ketika mau sampai Kufah, Sayyid Husain sempat takok, ini apa? Dari pendereke, hada Karbala, napa? Ini Karbala. Sayyid Husain ngendikan hada karobun wa balaun, karobun susah, balaun apa bencana. Terus ada prahara Sayyid Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Ma'mun bantai ulama. Terus era Saddam Hussein yang bantai ulama. Era saiki Irak itu hancur lebur. Mergo wis dinas hunalika az-zalazil, hunalika az-zalazil. Iku disebut wa ma unzila 'alal malakaini bi Babil Harut wa Babilonia itu daerah Irak nggih. Babilonia itu daerah negara sejarah. Jadi wis ngono. Sing percaya Indonesia ora mlebu nas. Orane ora jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoke urip ngono apa. Wis pala penak napa. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Kere yo do rokokan sewante. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat wis sewante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing pak-pak ya tetap rokokan nguduk sewande. Cara disoting bingung pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet, ribet ya karuan. Masyarakat Indonesia wande. Lan kalau mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir ya ora ora sewande. Ribet. Ono penyakit ora wedi ono apa ora. Tapi ya piye mati rasa. Mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, oh. Iku wis serang efek. Jute ora rokok kok mati ngono to. Malah dalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita teng kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh pas sering tak majlis lho. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Aduh Beb, bermangsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang agak berita terus kan panik. Caranya agak panik. Berhenti melihat berita orang. Aduh. Lah tenan kan, bareng ke delok TV sinetron kan ya baik-baik saja. Tapi sekali ke delok berita, sing kena sakmu ini positif, sakmu ini semua atek, sakmu ini yo ana ilmu ini. Kayak kowe no, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Ribet.
Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Ribet-ribet Indonesia ku ribet. Terang angel. Padahal rokok koyo apa gambare wis seru. Wong bolong apa? Tenggor. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek ta? Oh. Padahal wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Emang Indonesia ku ribet, nerang wong Indonesia ku angel. Jadi kalau orang Palestina, Indonesia, orang Palestina itu berdino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas mau pasar ya, peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang. Takut, kenapa anda tetap ke pasar? Pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kalau kan ada orang Palestina, wong iso santai. Kalau pada teng Masjid Aqsa wonten tembak-tembakan iso santai. Mutawifi gaite ya. Kita jalan santai. Ini biasa ya. Wah, jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliah Indonesia biasa daplek ya, santai wae no. Ya jadi eling-eling ya, jadi Hamazan kom Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rodok kacau. Dadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Dadi kosakata dijejer-jejer. Ajane salah. Tapi piye wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin apa? Arab muwalladin. Wajafat lan dadi garing. Apa ikilah Bukhairah? Iskaffa nalikane dhisik tau iskaffa nalikane tertutup, kaffa maknane mengekang tertutup, apa waqifu maujiha, apa gelombangi apa derase gelombangi Bukhairah as-sajjad kang deres. Apa ya nabi uhadi kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Dadi sumberan sing dhisik dahsyat banter, saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan jadi gumlender apa wadi samawah, apa wadi samawah, waya mafazatun iku apa mafazahu apa belantara fi falatin ing dalam apa sahara wa bariatin lan daratan. Jadi ana sing daerah-daerah Sam tertentu iku dadi rah apa gemah ripaloh Jinawi, sing sebagian iku sat. Paham ya? Jadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing Bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah to? Sawah mesti. Gak sing apa jeng sing kitab iku apa emang. Hah? Ono samawah kok aneh. Iku ono sing sawah iki. Mosok kabeh ono mime yo. Gak tulisan sing ngene ono mime, ono sing gak sampeyan. Apa? Wa yautawi wasi samawah iku mafazatun fi baladin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qabru ing dalam sedringe iku apa maun banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak ligem ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggoroane. Maksudnya iku yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggoroane wong sing kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahire kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kampung Mekah. Jadi lahire Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahire kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahire Nabi wal baladina ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balad wala iftala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balad. Dadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan piye ra oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ketikane pangeran
Kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minasaidi tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku ke ngantem ngawur mesti kena. Ya tak yo, ngantem ngawur mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur mesti nyidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya bluwannakum wa bisyai'im minasaidi sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok omah sugih. Ora wong nuduh kok makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekeki mangan manuk dara gampang apa? Sugih. Jadi kadang yo lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Terus luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya apa? Dijamin keamanan. Waktu lifalan den sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Ini ketok Imam berjanji itu mengikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal ndak. Makanya dari Imam berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, napa? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu enggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Ya, banyak juga yang ngitung seperti itu. Dan itu kita enggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad, cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu ning, paham ya? Dadi ora usah risau, misale kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Lan gak masalah misale waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha. Ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warasihu te kaul sing unjuk sing menonjol to sing unjuk ku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar kok jam 4, jadi jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubaila itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubaila fajri yaumil isnain ya, dekat mendekati fajar dina aniya asyara syahrul Rabiul Awal itu tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil saking tahun gajah alladzi kang sadda kang ngalang-alangi hu ing fil utawa hu ing tanah haram sapa Allah hu ing fil ya sapa Allah taala anil harami saking tanah haram wa hamalan jaga sapa Allah ing tanah haram. Jadi gamane Nabi lahir di tahun gajah sing gajah mau apa nyerang Ka'bah sing akhirnya dihalang-halangi oleh Allah supaya gajahnya Abraha tidak sampai tanah haram. Teng mau pesan ka saya bentar salah ya sing wadhara apa? Iya ning wadhara. Nah gantian. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرتة وذو النفوس شيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه
وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع نوسر سمكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لحول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاد ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتل خلاه وطلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صد الله تعالى عن الحرم وحماه. Ini maka inilah YouTube ya. Terus mulai hari ini ngajine ditutup kalian ageman ingkilan apa? Surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan apa? Sampai ngawas Ramadan terakhir. Ini kalau maknani ben paling gak bisa angen-angen paham ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Allamah. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang Alim Allamah itu diragukan intisabnya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat itu Sayyid yang alim ini kemudian nantang, cara Jawa nantang. Wis pokoke para habaib nek ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, "Ijtama al-far'u wal usulu." Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usule. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haitsu dzat, apa? Karena ada bat asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar, karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait. Salman itu jelas raputune Nabi, ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, Kanjeng Nabi dawuh bahwa Salman minna ahlal bait. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Mulane kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Paham ya, dados wonten nasab sing karena bat asyarifah. Ya kabeh sik bro jenenge bat asyarifah. Ana nasab sebab nganggo sebab. Kayak gue niru Nabi, terus macam-macam. Niru Nabi paling gampang ya fikir sabar iku sik wis paling. Gue salat qobliyah kita ya ora tahu, baca ora tahu, tahajud ora tahu ya fikir. Fikir wis piye ahli miskinan, wa miskinan ya. Walhasil terus Habib mau ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, terus ya Rasulullah, kalau saya nanti pulang setelah ketemu engkau saya harus ngomong apa? Ini ingkila zurtum bima rojatum ya akromal khalqi mana qulu ya Rasulullah, kalau nanti kita pulang ke kampung ditanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab qulu roja'na bikulli khairin. Sudah kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Uswatama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah, yaitu karena gen, paham ya? Tapi kalau far'u min haitsu sabab ya kata al-ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknane iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojatum bali sira kabeh. Ya akromal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan?
Nabi jawab, "Qulu ngucap sira kabeh roja'na bi kulli khairin." Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Bersama alan dadi kumpul apa al-far'u cabang wal usululan asal usul. Laula kaum umpama ora ana jenengan ya zinatal wujudi, hezat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mongko ora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Ana kula suwun Kangkang kudu seneng. Anane Nabi ku wis ndadekno toba aisi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyaman, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Niku wujudun Nabi. Mulane laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi salati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa nyamane. Mergo syarat ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam sholat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi kita sholat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani disuting sampai Allah video ini buat disetel mau rokok bahal kebul sini wong bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang disuting sholat, sujud, nangis kan keren toh. Ya wong dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat iku kan kelakuan ning donya kan disuting. Rokokan, kebal-kebul, bedaki kodok kan yo isin-isin. Terus takoki pangeran, kelakuan ngono iku. Tapi bareng disuting melayu-melayu ape jamaah kan keren toh. Jamaah terus sholat eling pangeran wanteng senajan to 2 menit. Lha iku mesti kan matur ning malaikat, yo video iku baleni yo. Yo balen. Tapi ra wis apa warungan tok bluwador ngisor kipas angin. Rewokokan bareng wangop terus turu. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misale video iku sing diulang-ulang gak isi-isine wong apa? Paham ya, Pak? Jadi kenangan terbaik kita di dunia itu sholat dulu, paham ya? Enak sholat yang tenanan, mulanya kalau nyari hati, pokoknya kang ana kentong kudu ana melayune, mbok pira kadare kudu ana melayune. Wiling-wilingan nak kita iku tergesa-gesa mergo panggilannya Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taron nemu agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng ya fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya video ngubek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bengak-bengok join rokok sih. Rokok sitok digowo loro. Lha rokok iku balus setan kok joinan ya. Ana jare malaikat ya uya setan kok gowo. Isin to ora. Mau ono tok kenangane. Ambek misa-misa ngono yo lucu to kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kewentong kowe melayu pemene nak nganti tiba-tiba. Ngoacem wae. Kena apa tiba kesusu salat Gusti kan keren. Mbak merpol sithik-sithik lho kok etos. Ya, paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya dengan pokoknya mulai hari ini kula badhe ngasih ditutup napa ingkilan napa karena niki wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna khairin dados kula bersaksi betul yang dinazamkan Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menazamkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados fadua iwabtiha li dalilun li iftiqari ana abdun soro fakhri dimna fakhri iftiqari nazamane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak. Kami dados Habib Syekh yang populer, tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali yang pun kapundhut, paham nggih.
Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kampundhut. Ya min bainihim Sayyid Abdullah Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali, ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi hasil yang dinazumkan Habib saya itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kampundhut. Terus itu makalah-makalah mutiara. Nggih mun moga diwaca Injil akhir tuh. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ikra jurtum bima rajatum ya qamal khalqi ma naqulu. Ikra jurtum bima rajatum ya Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala